Iki kaya titah ulun si Bambang Wisanggeni. Iya, Eyang Pukulun. Aku Bambang Wisanggeni. Kula Bambang Wisanggeni. Tiwas kebeneran ulun pinanggya jengandika ana ing kene. Nggih ulun minta saya marang kowe ya nggih. Kudune titah kuwi mau njaluk tulung lawan para dewa ning kena ngapa? Dewa mundhut pitulunganing para titah. Kedawan yen ulun critakake ana kene. Bagune ulun ninggal tulung ana. Pukulun mundhut tulung babagan perkara apa? Nggih kaki Bambang Wisanggeni. Ulun dioyak-oyak wong kang aran Bambang Kumbadewa. Bakal pinulasara mula gage tandingana Bambang Kumbadewa kula. Mengkono Pukulun, iya ya kula Wisanggeni. Mengko dhisik gale Wisanggeni. Oeng Wong Prabu Ndrawati ana apa wae? Sadurunge kuwi nandingi kang arane Bambang Kumbadewa punuwa bakal crita. Crita apa wae? Kawruhana ya nggih. Yen to kadang Abimanyu wis sembada kedunungan Wahyu Keprabon Wahyuning Jati Wasesa. Syukur sekti jumurung wae. Mung emane piye? Ana kang ora nrimakake samengko kadang Abimanyu lan ramamu Yayi Janaka kena pusaka kadewatan. Satemah wujud dadi gupala ya reca watu. Kagiat risang kapirang rinang kula kinempit kempit ing jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing kumawani gawe geger nibani pusaka nganti Kakang Abimanyu lan Rama Janaka dadi Wrecawatu. Ora liya kejaba ya mung srayaning Kurawa. Arane Begawan Trilocana ya sesinglane dewa ingkang ana ing mburimu kuwi. Wah salah. Kuwi tenan apa ora? Kepiye kula Wisanggeni? Kakang Abimanyu lan Kanjeng Rama Janaka mbok pulihake meneh apa ora Pukulun? Yen mbok usadani mengko aku sing saguh nandhiki daning Bambang Kumbadewa. Nanging ento ora mbok usadani mungsuhmu ora mung Bambang Kumbadewa. Nanging Bambang Wisanggeni uga sing bakal nambahi wirange Pukulun Brara Guru. Iya ya nggih ulun bakal ngusadani Abimanyu lan Janaka nggih. Apa kowe sing jenenge Bambang Kumbadewa? Dasar panyapa kowe sapa? Kepongke wae. Aku ki mau Bambang Wisanggeni Blokasupa aku ki disraya dening Pukulun Brara Guru. Kowe aja melu-melu celeng kebolaten-kebolatengen. Ayo wis sumingkira. Gelem semingkir ya wis gumlundung mustakamu. Oh, tak jajal kasetenmu parat.
Bambang Wisanggeni aja girang-girang gumuyu sawangan aku duwe pusaka kadewatan Gada Pulasarani ketiban pusakaku ajur muwur kuandamel kaning atiku Bambang Kumbadewa sing duwe pusaka kuwi mau ora mung kowe dhewe nadyan ta Wisanggeni uga andarbeni pusaka tak sabet gamanku Gada Inten ing kene marganing patimu kuwi parat Gada Pulasarani yang Gada Inten tekalipun menika saduh pusaka kadiwatan ingkang ageng kapiyasanipun marama gedhe perbawani bebasan nggegerake bawana wata elok ing kahanan tempuk ing pusaka kalih mijil cahya gumebyar murup kaya bledhek tetarungan hanyarengi swara jemegluk Gada Pulasarani lan Gada Inten sirena saking Pandulu yekti bali mring asal kamulane dene Bambang Kumbadewa Konta Badara wujud Begawan Durna keriwangan meneh ora becaci Kaki Prabu Kresna Janaka Wisanggeni lawan sira Abimanyu aja dadi seling penampa kawruhana lamun ta anggon ulun ngrencana marang kita kuwi mau ora ateges ulun kuwi darbe rasa kang ora prayoga ananging kabeh mau awit lakuning kudrat lamun ta tekaning nugraha kudu kacoba dening pangrencana nun inggih bukulun titah ulun ngrewi Wisanggeni banget panerima ulun dene kita wis bisa mungkasi karya eyang bukulun iya mung rada cuwa rasane atiku awit pusaka paringane bukulun Sang Hyang Wenang kang uga wujud pengawaan ning mahliwarane Gada Inten samangka wis musna sira saka tanganku kulup Wisanggeni aja dadi atimu sejatine ulun uga bakal maringake kanugrahan marang jeneng kita Wisanggeni kanugrahan apa ulun wis wancine ulun nedhake wahyuning katentreman marang jeneng kita wengakna cipta rasa lan karsamu tampan ana wujuding wahyu katentreman ya inggih matur nuwun bukulun
Kulup Wisanggeni. Sejatine jeneng kita ki mau dadi madhahi wahyu katentreman kang bakal andayani bawana. Mligine uga kanggo kula wangsamu. Tulis sauger Wisanggeni sing urip ing jagat iki ora bakal dumadi perang gedhe kang arane Bratayuda Jaya binangun. Mangkono yang iya nggih. Sawengko wis titiwanjine ulun kundur makahi pangan karya Raja Kulpa sik. Lah dulurku telu sing rikala semana kendang kapracundang. Dibalang barat dening pukulan Bathara Guru sing dadi tilucanake kepiye? Sedulurmu si Gatotkaca Antareja Antasena wis bali ning papane diwi-diwi. Krana ulun mung nyingkirake marang katelune lan supaya gancar nggon ulun maringake wujuding wahyu marang Si Abimanyu semono uga jeneng kita nggih Bambang Wisanggeni. Oh iya pukulun. Kemengkono ulun bali makayangan ya nggih. Wahyu Gadawinten mekaten Ka Prabu ingkang mengkono yayi rampung kewajibanipun Kakang dina iki meminton sih nugraning Gusti muga-muga warga agung ana ing ladan krajan ana plumbon kene pinaring ana bagya mulya lair kelawan batine nun inggih Raja Slamet selawase urip nun inggih Kakang Semar enggih pitik walik jambul Sakaka